Dungilahen kang minangka purwakanira Sunang idung-kidungku Purwawatana kang kapisan nyuwun mring Gusti mugi Gusti amberkahana berkahana pahargyan ing ratri puniki tumrap kajating para warga sami ketang denya muji syukur muga jinangkunga sakarsanira kang cinipta dadi kang sinedya tumeka seger waras kang tinemu lumintu rejeki mira temah ayom ayem tentrem kang tinemu iwah guyub rukun sangyaning para warga nugrahaning kang kawasa anyumrambawana sagung sanak rumang pawong mitra kang intuti laksana puniki sareng tetuguran nyadong nugrahaning Hyang Widi muga tinebihna saking sambikala miyang bebaya sarta kacingkranganing gesang ing wasana mugi sami manggih raharja mangkya darajating praja kawuryan musunya ruri rurah pangreng ukara karana tanpa palupi kalulun kala tidot tidem tandhaning dumadi Bung ilahing awit namastu namasidang awit namastu silat mriwang jagat karana sirantandha kawisisaning bisana sono sinawung langen wirapes tumaksih lestantun lampahing bida jinatur tutur katula tutur kulat mrilabdeng paradya Winurusita ngupaya manaming nistara karana diya miyeng jaman purwa winisuda trengkang dina maduma pinardi tameng lalata mangkiya tekap wasananing guwita tanpa renggeng perlambang matumpa-tumpa marma panggung hanggung panggeng panggunggung sang Murwengkata keparinging para pujangga gumelar ingkang ringgit purwa kang kinarya purwakaning carita ya inggih kaeka Adi Dasa Purwa
Basa iku marang sawiji adili luwih dasa werdine 10 purwa marang kawitan. Anenggih punika warnanira tan kadisa juga adeging nagari ing Alengka Diraja. Pramila negari Alengka Diraja pantes kinarya pambukaning carita Murciteng Kawi. Awit pranyata lamun togi lungguh sinajan togu mlaring jagat kathah tanceping kedaton tuwin negari ageng ing persasat kasurutan Sanghyang Pertogopati kaseninan Sanghyang Candra kagebeng ing muara kapiting samudra laya tuwin kathah kang sami anggana raras nanging namung sajuga negara Ngalengka kang minangka pambukaning carita awit negara Ngalengka pranyata negara ingkang jangkep candrané gumlaring negari ageng lamun to jangkep saged kacandra mawi sedasa panyandra hanenggih Panjang Punjung Pasir Wukir Loh Jinawi Gemah Ripah Karta Raharja maratandhani ento negari ing mriku pantes dadi kiblating Ratu Padmancanagara ingkang datan jangkep menggahing candranipun dene Panjang Punjung basa Panjang tegese dawa Punjung tegese dhuwur sepira to yen to cinengkala dawaning praja tuwin inggiling negari sayektingku namung panjang dawa pocapane punjung luhur kawibawane pasir wukir basa pasir tegese samudra wukir tegese gunung yen kacandra tanceme kedaton ing nagari Ngalengka Diraja pranyata kinapit ing paredèn ageng kinupeng gunung gedhe ngananaken tuwin ngiringaken karang padisan sineling-seling pategalan miwah pasabinan ngayonaken samudra laya mangku pelabuhan saklangkung ageng dene sakiwaning negari Ngalengka Diraja utawi ingkang dumunung wonten sakwetaning praja Ngalengka Diraja pranyata wonten lepen ageng ana kali gedhe ingkang aran Kali Narmada ingkang dayane tirtaning Narmada bisa nglebih pategal menapa pasabinan ing nagari Ngalengka dadosaken subur kawontenaning siti pasabinan mila candranipun Loh Jinawi Loh tulus kang sarwati nandur dadi Jinawi murah kang sarwati nuku utawa bisa dimaknani mujudaken lemah ing ketumpangan banyu ing saklangkung subur kawontenanira temah kang tinanem bisa tuwa ijo royo-royo dene werdine Gemah Sarta Ripah basa Gemah kathah para kawula nangkoda ing sami lumampah didagangan lelayaran rena pantarane wengi kaya tanana pedhote maratandhani ento kali saking bebaya sak marga-marga mapan sakathahing durjana juti Pandung maling aguna gedhor kecu rampok sak panunggalane sirna ajrih kena Prabawa walating wong agung ing asta pusaraning praja ing negari Ngalengka Diraja wau dene basa Ripah
kacandra kathah para kawula ingkang sami cumandha wonten ing negari Ngalengka ngeyup marang kamulyaning wong agung. Dene tegese Karta Raharja basa Karta awit sedaya para kawula ingkang padhisan ing sami nindakaken among Narakesma. Para among tani ketingal wekel sregep mungkul panggaraping tegal pesawahan. Dene tegese Raharja awit sanggiya para kadang sentana miwah sanggiya para mantri bupati nayaka medhak dhateng para prajurit sumrambah para kawula dasih wis datanana ingkang sami cengkah rembug padu padha kanca sak panunggalane nanging sadaya ngetingalaken anggenipun guyub rukun bandul krompol sahiyep saeka praya estrining penggalih sesarengan angkat karyaning praja murih kacipta swasana ingkang tentrem mewah mulya tumraping wong sak negari. Cinekak panyandra kamotenane tata rakit gumlaring praja Ngalengka anenggih sinten to dasa namanira Srina maratandhani to Narendra Ngalengka tu Narendra ingkang gedhe panguwasane. Keparing jejuluk Prabu Dasamuka ya Prabu Rawana ya Prabu Dasasirsa Prabu Dasagriwa ya Prabu Dasabau utawi Prabu Wingsati Bau ya Prabu Dasanana ya Prabu Wisrawatmaja pranyata Prabu Dasamuka nglenggahi nipun ingkang eyang anenggih Prabu Sumaliraja nalika semanten riwusing negari Ngalengka dipun ayomi dening Prabu Dasamuka pranyata ketingal kemajenganipun negari saya kawentar saya kuncara awit pranyata Prabu Dasamuka bangkit utawi pinter anggenipun nyepeng kendalining praja tuwin ngayomi dhateng sedaya para kawula saindenging negari. Pocapan ujuri sajuba Prabu Dasamuka kepareng miyos siniwaka lenggah mugi dampar kencana alelemek kasur babut permadani sinulam rinenda kencana pinatik nawertna sarwi mengkaraken sanggiya ora abdi dalem manggung ingkang ngampil upacara nata banyak dalam sawunggaling kacumas Hardawalika kutuk kandhil kang sarwa kencana dening kang kepareng abiyantara nenggih punika warnanira rayi dalem satriya ingkang lenggah wonten ing Kadipaten Kuntara kekasih Raden Kuntawibisana sila sedeku amari kelu mukalir konjem pertiwi sebanipun rayi dalem satriya ing Kuntara wau dening kang ketingal Hanjeng Gereng sarira pindha prabata sarirane sak gunung anakan rinasa kaya ngebaki panangkilan anenggih punika warnanira ugi pisuwanipun rayi dalem ingkang keparing kekasih Raden Arya Kumbakarna lenggahira Raden Kumbakarna mengkaraken pisuwanipun pepatih dalem ing Alengka Diraja ing Awasta Patih Prahasta pranyata Patih Prahasta kleres bapa paman kaliyan wong agung ing Alengka Diraja dilenggahipun Sang Rara Patih Prahasta mengkaraken sangya para kang sami ngabiyantara Handir Wiswani
Bebak kang sami nangkil madyaning teratak pagelaran kinebakan para abdi ing sami ngabiyantara. Abdi dalem magangan, abdi dalem jajar, bekel nom, bekel sepuh, lurah kliwon wedana. Andir Yanyuramara Siba dene madyaning alun-alun kebak pisuwaning para kawula dasih blabar pindha segara minggah ing daratan wis kepareng medhar sabda Snarendra kinarya pratandha ana mriyem kalantaka beberundungan mecah spining swasana mung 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 jalek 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 para kanca maju kanca dodok kanca jajari kanca ngangsep kanca mendak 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 ngangsep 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 sak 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 Pajeng mondoro sukmeng jono sukmeng jono jwala wingit satriya prameng neskara Sukurata kadibyeng parawigyeng paragya Sekti sura sekti sura Sekti sura pratama tan guru Sritina ning pasewakan
busana maneka warna sebak puspiting udyana yang panjreng sarwa rukma renggeng manik Narawata abro prabanyo sumirat kenyaring tejo liweran lireki lat sisiring dadek wimbuh gegondom minging katiuping mah ruto mondo sabaran mangambar kungas yo tori sedeng siniwa moho prabu dosa sirsa pratisteng dampar kencana asri rengganing busana kinuntarang kuntarang masretna yayah yuwang Bathara Ludra duk tatkala aning kayangan manik antaya Narendra arum ngandika Narendra
ngandika Yes tungkara manik uraja diwaku jagat. Wiye. Gunawan. Eri kalenggan iki kowe tak timbali ngadhep ana ngarsanipun Kakang. Wis dumunung ana ngarsanipun Kakang. Nanging kanggo genepi tata cara pun Kakang nedya paring pambagya marang suwanmu. Kanthi harja nggone ora ngadhep ana ngarsaku Gunawan. Kula nuwun inggih nyawa-nyawa jimat pepundhen kula Kaka Prabu. Winantu karaharjan suwan kula wonten ngersa paduka Kanjeng Kaka Prabu. Nuwun dereng kiwala ingkang rayi nampi dawuh ingkang kathah-kathah saking ngersa paduka Kanjeng Kaka Prabu. Langkung rumiyin kepareng ingkang rayi nyaosaken pangabekti kunjuk sandhaping pepodo mawantu-wantu. Kaka Prabu nyawa-nyawa jimat pepundhen kula. Ya, tak tampa Gunawan. Jeneng sira nyaoske pangabekti marang pun Kakang bisa ndadekke suka gambira rasaning ati. Ora liwat amung lumunturing astuti pun Kakang Tampanana Wibisana. Kula nuwun inggih dahat kapundi Kaka Prabu? Sabdanipun Kaka Prabu, kula pundi ndadosna jimating gesang kula. Prayogakna nggonmu ngadhep Gunawan. Nuwun sawet mboten kirang setunggal menapa Kaka Prabu kantun nengga dawuh saking ngarsa paduka Kanjeng Kaka Prabu. Adiku wong gagah pideksa anyarira prabata paribasan dedeg piadegmu gedhening awakmu kaya gunung anakan candrane Kumbakarna hara-harja swanmu Yayi. Ladalah Kakang Prabu kanthi raharja nggonku ngabiyantara ana ngersane Kaka Prabu. Sungkeming pangabektiku kunjuk ngarsane Kaka Prabu Dasamuka. Ya, tak tampa. Ndadekke bombong ngrasaning ati. Ora liwat puja pangestunipun Kakang Tampanana Kumbakarna. Ya tak pundi mestaka ndadekna jimating uripku Dasamuka kakangku. Lungguh Kang Prayoga Yayi. Kaya ora kurang suwiji apa Kakang Prabu. Paman Prasta mun wonten pangendika ngadhawuh nggih. Ari kalenggan puniki ndika kula dawuhi supados nyaket sowan wonten madyaning panangkilan menapa kanthi raharja dika ngadhep wonten ing panangkilan kalenggan puniki Paman Prasta. Ladalah. Kula nuwun inggih kalih saking sambe kala piswanipun ing bapa pangabekti kula kunjuk nggih. Nggih, kula tampi. Sungkeme Paman Prasta kula tampi lan dadosaken bingah raos sing manah kula. Pun langkung namung puji pinuji Paman Prasta mugi anggen kula ngayomi dhateng Sangya para kadang pun para kawula kaparingan tulus rahayu. Kula nuwun inggih kaluhuran sabdanipun anak Prabu mugi lestantun ngayomi negari Ngalengka saisinipun nggih anak Prabu. Nggih Paman. Dipun prayogakna lenggahé Paman Prasta. Sampun boten kirang setunggal menapa. Bali marang kowe Bibisana. Nuwun wonten paring dawuh Kaka Prabu. Sawise kabeh ingkang padha ngabiyantara ngadhep ana ngersanipun Kakang pepak juruning panangkilan kaya kebekan para kawula
ora ngemungna ingkang mapan ana ing Stinggil Binaturna blebere ngetan ngulon saengga ngebaki sak ngareping bangsal utawa balebang ora ngemungna ing Stinggil senajan to pagelaran bludak awit saking akeh para kawula kang sami sumewa uga madyaning alun-alun kinebakan para kawula saindenging praja ingkang ambyuk Maraseba nunggu dawuh timbalanipun Kakang. Kula nuwun inggih Koko Prabu. Mula sambung karo perkara iki ora nedya tak rendi-rendi. Apa ta wis sing wigati pun Kakang paring dawuh marang kowe kabeh supaya ngadhep ana ngersaning ingsun. Awit pranyata ana wigati ana perkara ingkang luwih dening wigati kang kudu dirembug bareng-bareng murih dadi padhang kahanane lan dadi terang terwaca aja nganti ana perkara ingkang karempit kowe kabeh minangka jejering punggawa bau ki wetengene Dasamuka sak wanci-wanci napa dawuh saka ngersane ingsun nggonmu nindakake kewajiban ora kena gugu karepe dhewe kowe nindakake kewajiban dawuh timbalane Dasamuka kudu pratitis nggonmu nindakake dawuh yen nganti sangga rugi rasaning ati ora karo-karuan pakartine satemah apa ingkang tak dawuhke ora bisa lumaku kanthi sampurna. Kula nuwun inggih Koko Prabu. Mila sae menika mbok bilih keparing dalem badhe paring dawuh dhateng ingkang rayi tuwin sedaya para mantri, bupati, nayaka, jer sedaya sami andhir. Maraseba wonten ngarsa paduka Kanjeng Koko Prabu. Mawantu-wantu panuwun kula swawi Koko Prabu lajeng kersa medhar pangandika. Menapa ingkang dadosaken keparinging galih nimbali dhateng para kadang tuwin sedaya para kawula supados Maraseba tartamtu menika wonten kawigatosan wonten perkawis ing sakelangkung wigati. Koko Prabu sepisan malih kanthi angrerepa ingkang rayi nyadong dawuh Koko Prabu lajeng kersa medhar sabda sumangga lajeng kawedharna wiyosing pangandikanipun Koko Prabu ingkang pranyata sampun dados pengantu-antuning para kadang tuwin para kawula. Amurwani gatining carita aratri puniki ambo tanedya amulang muruk tan liyan mung nedya asung palupi dadekno sumurmu kabeh ingkang anjalari adreng utawa mempeng utawa sereng nggonku paring dawuh marang kowe kabeh supaya ngabiyantara nyaket ana ngarsaning ingsun ora ana liya kejaba pun Kakang nedya medharke pengunek-uneking ati ingkang wis sawetara lawase sumimpen gubel ana jroning kalbu gubet rasaning ati damula rening perkara ingkang gubet penggalipun Kakang iku rina pantaraning wengi lamun to
nedya tak kipatke saka jatining pengangen-angen ora bisa kasembadan. Wimbuh saya ndadekke kaya tinarungku rasaning ati. Peteng rasaning pikir pun Kakang merga durung bisa ngipatke apa ingkang ngreridu jroning ati ingkang kaya dene ndadekke petenging penggalipun Kakang. Awit saka rumangsa ora kecunggah rasaning ati ngrasake utawa menggalih perkara ingkang ora ana juntrunge utawa kaya ora ana kerampungane. Tumraping wong menek kaya ora bisa ketemu pepuntone papan ingkang tak benek. Cara wong mlaku ngetan ngulon utawa ngalor ngidul. Paribasan mulaya bumi nglebur laku jalak peninggal. Nanging aku ora bisa nemokke apa sejatine ingkang tak goleki. Mula perkara kuwi ndadekke ajer ngrasaning penggalipun Kakang pari kudu aku nglumpukke kadang-kadangku uga nimbali marang kabeh para kawula supaya padha krungu apa kang dadi gegayuhanipun Kakang lan kabeh bisa padha ngerti yen pun Kakang iku jatine sinajan katone mukti wibawa nanging pun Kakang ku kepitung Narendra ingkang lara atine. Inggih Kang Prabu. Waleh-waleh apa? Penggalipun Kakang sinajan pun Kakang ku ketok waras wiris ning atiku sing rusak. Ingkang dipun kersakaken. Lah ya bola-bali. Wong kuwi nek duwe gegayuhan ning ora kelakon. Rontang-ranting rasane ati. Saya-saya nek upamane pendak dina persasat kepethuk ning duwe gegayuhan kok ora kelakon iki sing nyilakani kok ngono kuwi. Adep-adepan ning ora iso ngopo-ngopo. Lah kuwi sing sok ngremuk pikir iki kaya ngono kuwi. Ana paribasan goreng ati utawa mbakar ati iki ya kok ngono kuwi. Inggih. Pripun Paman Prasta? Wah, nggih, pajanan. Sing jenenge wong duwe gegayuhan niku nek urung kelakon pancen nggih rasane ora karu-karuan. Leres ing dipun ngendikaken Anggir Prabu menika wau paminipun wong duwe gegayuhan. Gegambarane wong seneng-senengan niku lho. Upaminipun wonten panangkilan ngaten menika. Setunggaling punggawa wonten ingkang remen kalian salah setunggalipun emban. Persasat pendak dina kepethuk ning ya ora wani ngopo-ngopo. Arep ngene ngono kaya-kaya ribet rasane ati. Lah mongko kerep kepethuk, menika ora ngrisak manah ngaten menika. Leres man, bener kaya ngoten niku. Sing kula rasake nggih ngoten niku man. Oh, Anggir Prabu nggih ngraosaken ngaten menika. Nggih, Paman. Wula. Ya kok nggih ngraosaken kados mekaten. Mula sing ajeng kula rembug perkara niku, Paman. Monggo, Nggir. Dadi inti sarine pun Kakang paring dawuh wektu dina iki ora tak nggo wirang, tak ora tak nggo isin. Mergo pancen iki gegayuhanipun Kakang. Pun Kakang kuwi rumangsa lan pun Kakang ngakoni yen to dadi jejering Narendra ingkang Gung Binathara. Narendra lamun dicandra kesugihanku. Ngendi ana Narendra sugih kaya Dasamuka? Ora ana.
Ngendi ana Narendra Digdaya Stimadraguna kaya Dasamuka? Ora ana. Inggih, Narendra ingkang Berbanda Bandung Sentana kuwi mung Dasamuka. Upamane ana saweneh ingkang ing semu kaya dene bisa sakwetara ngasorke kadidayanipun Kakang, nanging kesugihane kalah karo pun Kakang. Nek ana wong ingkang kesugihane ngliwati ngungkuli sithik ngungkuli kesugihanipun Kakang, nanging kasektene ora bisa mapaki pun Kakang. Kula meninggih Koko Prabu. Nanging Yayi, perkara kang kaya mengkono kuwi jebul kaya dene semu kados pundi kuwi mung kaya gegambaran sing ora cetha. Nek tembung anyare kaya ngono kuwi mung fata morgana. Ketoke pun Kakang gedangkrang lenggah dampar ning atine iki rontang-ranting kuwi mau. Duh Koko Prabu kula aturi enget. Panjenengan menika nedeng siniwaka. Ingkang mirengaken menika kathah Koko Prabu sampun lajeng ketrucut wiyosing pangandika. Ora apa-apa, ora apa-apa. Ing arep aku wis ngendika, ora arep tak nggo wirang ta ora arep tak nggo isin, tak blake isin-isin ing atiku nek pancen aku ki duwe gegayuhan ning urung kelakon. Kula kuwatos menawi mangke dados reraosanipun para kawula. Kawula sing ngrasani ala nek konangan depno nang ngarepku, tak tugele gulune. Inggih Koko Prabu. Ora ana sing wani ngrasani ala karo Dasamuka. Inggih. Koko Prabu Narendra ingkang mukti Nyakrawati. Iya, Yayi, pancen kepara nyata. Nanging kepiye? Nanging pun Kakang isih kuciwa. Ingkang ndadekke kuciwaning ati apa? Ora enggal eling-elingen. Wektu-wektu kang wis kepungkur. Jaman muncer-muncere Ratu Maespati Prabu Arjuna Wijaya ya Prabu Arjuna Sasra. Narendra ingkang kondhang kaloku Digdaya Stimadraguna nanging negarane kelakon tak bedah. Satemah Prabu Arjuna Wijaya ndoko cingkluk teluk mungsuh karo aku. Kula nuwun inggih Koko Prabu. Negara Maespati bisa tak kuasani. Kabeh negara sak isine dumunung ana panguwasanipun Kakang. Inggih Koko Prabu. Lah terus kadangku dhewe nalika kumbul-kumbule utawa nalika muncer-muncere negara Lokapala ingkang dilenggahi dening kadangku sepuh Kakang Prabu Danaraja. Kakang Prabu Danaraja tak anggep kaya dene ngungkul-ungkuli kamuktene Ratu Ngalengka. Mula tak tantang perang. Kakang Danaraja tak eluruki wis mura Ranggandara sepira kekuwatane. Kakang Danaraja cingkluk teluk karo aku. Satemah negara Lokapala dadi darbekipun Kakang. Negara Lokapala kelakon tak kuasani, kabeh pusaka-pusaka linuwih bisa tak kuasani. Pusakane Prabu Arjuna Wijaya nalika semana ingkang awujud bali ingkang digawe saka emas, bali kencana saka Domas bisa tak rebut. Inggih. Lan uga titian-titian kreta kencana bisa tak rebut, bisa dadi darbekipun Kakang. Inggih. Semono uga ingkang bisa tak boyong saka negara Lokapala antarane gilingan mas, gandhik malela, watu cani iso kelakon tak rebut saka tangane Kakang Danaraja.
uga Rata Puspaka. Kreta kencana ing ngarani Puspaka bisa kelakon tak rebut saka tangane Kakang Danaraja. Bakune negara Lokapala sak isine dumunung ana panguwasanipun Kakang. Inggih, malah nalika semana sakwise Rata Puspaka dadi kagunganipun Kakang. Mongko Rata Puspaka kuwi bisa ngambah dirgantara. Pun Kakang banjur nedya ngubengi jagat. Nitih Rata Puspaka mubeng jagat ngambah awang-awang. Oh Yayi, mula bukane pun Kakang gerah penggali iki ya kuwi. Liripun ngados pundi? Tak kandhani. Bareng pun Kakang nitih Rata Puspaka nalika semana ana lengkeng gunung pun Kakang prisa ana wanita sulistya ing warna. Wanita iku mau banjur tak caketi jebul dudu menungsa lumrah nanging iku kepetung gegeneping widodari ingkang aran Dewi Widawati. Dewi Widawati lagi nindakake tapa brata ana lengkeng gunung. Blake pun Kakang bareng prisa Dewi Widawati. Kaya kepanduk jemparing asmara, aku keperanan karo Dewi Widawati. Dewi Widawati tak arih-arih. Dewi Widawati arep tak pundhut garwa nanging dheweke ora saguh, ora nampa katresnanipun Kakang. Iki perkara ingkang dadi purwakane utawa ingkang amiwiti aku kaya dene wong nandhang kunjana papa, kaya wong edan ginawe. Tak lali-lali ora bisa lali, tak kipatke saka jatining pengangen-angen, wimbuh kaya nyrimpung ngrasaning ati. Wah, Widawati, Widawati. Oh, kowe ora gelem manut karo aku. Upama kowe gelem dadi tetimbanganku, tak jak mukti Nyakrawati ana ing negara Ngalengka Diraja. Duh Koko Prabu kula aturi enget. Tak bacutke nggonku dongeng perkara Dewi Widawati. Dewi Widawati ora nampa katresnanku, karepku arep tak rada paripeksa. Arep tak rada paripeksa nanging dheweke mlayu. Ora kenyono-nyono papan ing kanggo mlayu Dewi Widawati ing kono kapinujon lagi ana geni murup mangaladalat. Awit saka wedine Dewi Widawati banjur rambyur ning segara geni, sirna mergolayu, ilang wujute lebur dadi awu. Oh Yayi, aku ngerti Dewi Widawati sirna kobong saka perbawaning geni enggo dadi awu kaya semerpet panonipun Kakang. Pun Kakang sinajan to wis dadi jejiring ratu nanging kepeksa ora bisa ngampah tumetesing waspanipun Kakang. Ing kono kedadak ana swara dumeling ingkang ngendikake yen to Dewi Widawati mengkono bakal manitis. Bakal manitis marang putri ingkang dipenggalih kira-kira prayoga kelenggahan perbawaning Betari Widawati. Dados Dewi Widawati saged manitis dipun lairaken malih nanging ugi saged nunut gesang. Iya mengkono. Pawarta ing tak tampa. Dewi Widawati banjur nunggal jiwa karo putri saka ing Ayodya, atmajane Prabu Banaputra, yaiku Dewi Sukasalya utawa Dewi Reguwati. Tak luruki negara Ayodya. Nanging Dewi Sukasalya
ora bisa kasembadan tak pundhut garwa. Sebabipun menapa? Awit wis gebadut digarwa. Sakliyanipun Kakang wis gebadut digarwa priya liya. Mula ndadekke sengkel penggalihipun Kakang. Koko Prabu sampun prisa kawontenanipun Dewi Sukasalya menika. Wis pun Kakang wis nyumurupi pancen endah sulistyaning warna pun Kakang uga kegiwang rasaning ati. Nanging ya emane putriku mau wis gebadut dadi garwane Prabu Rawat Meja. Prabu Rawat Meja tak tantang tetimbangane arep tak jaluk nanging dheweke ngukui satemah kelakon dadi Pancakara. Rawat Meja mati saka tanganipun Kakang nanging jroning pun Kakang Bandayuda mungsuh dheweke Dewi Sukasalya wis oncat. Mongko sadurunge oncat wis nampa dawuh saka ngersane Resti Rawat Meja. Mbuh tekan ngendi lakune Dewi Sukasalya bakune aku pisah karo Dewi Sukasalya satemah ora kelakon dadi tetimbanganku. Mengkono sak bajute. Dawuhing para Jawata wewentehan yen to Betari Widawati sinajan tak oyak tekan ngendi wae nanging bakal ngendani. Pepuntane ana pawarta ingkang tak tampa. Dewi Widawati mengkone bakal manukma ana jagating jabang bayi ingkang wektu dina iki isih dumunung ana telenging kandhutan. Lajeng mapanipun wonten negari pundi Koko Prabu? Ora ana liya mapane ning negara Ngalengka Diraja. Lho. Wonten negari Ngalengka Diraja kados pundi? Sewu-sewu ora nyono. Gunawan, kowe ngerti dhewe. Mbak Yumu, Dewi Antari utawa Dewi Kanung Raras kuwi rak gegeneping widodari. Nalika pun semono pun Kakang nampa ganjaran widodari 3 cacahe. Bathari Antari ya Bathari Kanung Laras, terus Bathari Keswani karo Bathari Triwati. Kanung Raras ya Dewi Antari tak rasuk tak pundhut garwa. Dewi Keswani tak paringke Kumbakarna. Dewi Triwati tak paringke marang kowe. Kula nuning nggih. Iya Kakang. Lah saka keparinging Bathara wangsit kang tak tampa wektu dina iki Dewi Widawati manukma nang jagate jabang bayi kang dumunung ana kandhutane Mbak Yumu Dewi Kanung Raras. Mula wis dadi sumpah prastiaku nek sesuk Mbak Yumu nglairke jabang bayi mijil putri tetep nedya tak pundhut garwa. Tintrim tanana kang nyabawa kapraban dening Sang Narpa. Jroning panangkilan tanana sabawane ingkang kapiyarsa mung swaraning abdi kriya gemblak gending miyang kemasan legek telenging penggalih sedaya ingkang sami mireng wiyosing pangandikanipun Prabu Dasamuka ingkang jegreg pindha tugu Sinukarta. Kocapa wonten Prabawa ingkang mecah spining swasana. Anenggih sinten to ingkang amecah spining swasana tanana liya kejawi namung sowanipun rayi dalem ing Alengka. Wujuding putri ingkang linangkung, putri linangkung ingkang sesilih
Dewi Sarpakenaka putri ingkang lenggah wonten ing keputren Gutaka. Miyakse baring sanggya para kawula ingkang sami mara sebo. Alaju tindake nedya minggah wonten Stinggil Binaturna Kocapa ingkang sami namkil duwi prisa tindakipun Sang Dyayu Dewi Sarpakenaka cipta wirgane Rakaca piyak kaca piyak. Madya ratri kintarnya mangikis sira risang kusuma andadap lampahe mijil saking keputren merih tanono kang uninga laju lampahe sang Sri Yes Tungkara Manik Raja Diwagu Jagat. Lamun to tak rasa tekane adikku Sarpakenaka kaya dene ngriwuk kempul barung sinang nyelo-nyelo. Sarpakenaka. Apa Kakang Prabu? Kadirarja Swan. Pangestune Kakang Prabu kaniska sampi kala Kakang Prabu pangabektiku kunjuk Kakang Prabu. Iya tak tampa. Pangestunipun Kakang Tampanana. Iya Kakang Prabu tak tampa ndadekke saka bungah rasane ati. Ora rig-rigan kok ngono kuwi. Kowe iki putri-putrining Narendra kadanging ratu solah bawamu saya njelehi kok an. Wis dadi watak mantuku Kakang Prabu. Iya ning di rada direm ngono ora banget-banget. Lungguh sing prayoga. Iya Kakang, kaya wis ora kurang suwiji apa. Prayoga nulungguhmu diajeng Sarpakenaka. Kakang Kumbakarna, ya kaya wis ora kurang suwiji apa. Kang Mbok kaprayogakna lenggah. Iya Dimas Wipisana, kaya wis ora kurang suwiji apa. Ih syukur bagi sewu. Ger
dipun prayogakno lenggahipun ya. Nggih paman, kados sampun mboten kirang setunggal menapa sampun sekeca paman, sampun sekeca. Oh nggih, syukur menawi sampun prayogi. Inggih paman. Sawise lungguh prayoga senggang napas sasatriwi. Mengku karep apa kowe sowan ngabiyantara nursaripun Kakang kaya dene nyelo-nyelo wong rebugan. Kakang? Ya piye? Aku arep nyuwun prisa, Kakang. Arep takon apa? Jarene Kakang Prabu arep paring dawuh marang kabeh para kawula supaya dandan-dandan werna-werna ya nyambut gawe nandhangi apa perkara ingkang durung prayoga kudu digawe becik. Iya pancen kepara nyata. Dene para satriya-satriya didhawuhi supaya nyaketi marang kabeh para kawula supaya bisa ndayani kejaba ngawat-awati nanging ya bisa wasung daya supaya greget supaya semangat nggone nyambut gawe kabeh para kawula. Apa ya ngono, Kakang? Ya pancen kepara nyata mengkono. Nek ngono kabeh sesuk dibudhalke. Ya kabeh kudu tumandang karya. Kakang, piye? Nek kanca liyane do nyambut gawe, sesuk aku njaluk pamit ya, Kakang. Njaluk pamit kepiye? Upama liyane nampa dawuh supaya ngawat-awati ingkang padha nyambut gawe, ingkang padha tumandang karya, aku nyuwun palilah ana ngersane Kakang Prabu, aku ora melu ngetutke para kadang-kadang liyane. Arep nang ndi kowe? Arep nang ndi? Yo, aku butuh. Aku duwe pakaryan dhewe Kakang Prabu. Ora usah perlu kowe goroh karo aku. Mesti kowe arep lelungan, arep seneng-seneng. Iya apa ora? Ora kok Kakang, ora Kakang. Aku ora percaya mergo aku wis ngerti, wis hafal lagak lagu lagianmu. Terus kowe nek ora iso ki sing ora iso ki upama ngedep tanggalan tanggal pira wae sing iso, sing ora iso tanggal pira, kuwi rak men cetha ngono. Arep lunga karo sapa? Kakang. Waleh-waleh apa? Aku wis kebacut kangsen karo Kakang Yuyu Rumpung Koko Prabu. Kayu apa karo Yuyu Rumpung? Iya, Kakang. Mongko sasi wingi kowe lunga runtung-runtung ora karo Yuyu Rumpung. Ning karo Dopi Mlentrung. Lah kok malah saiki wis karo Yuyu Rumpung itu karepmu iki kepiye? Iya, Kakang. Lah wong karang yo wong serawunge akeh lah yo ngene iki yo kala mangsane lunga karo kae ning intine lak nyambut gawe to. Ora ngandel. Ora ngandel nek nyambut gawe to ora ngandel. Iya to Kakang, ning pokoke aku njaluk pamit yo Kakang. Sesuk aku tetep ora iso melu mergo aku yo duwe gawean dhewe. Sakarmu ah, wis ora ngono bukan. Ora uruman judeke pikir, wis wong tuwa gek duwe penggalian sing peteng malah kowe nyelo-nyelo. Ya mengko ngono kuwi Kakang. Ingkang tak aturke ya ming kuwi ming sesuk nek ana gawean aku ora iso nderekke Kakang Prabu mergo ya aku wis dhewe ribet. Ya sakarmu. Ning rak rila to Kakang. Ya aku rila karo kowe. Duwe gawean ya wis kono tandang ana. Ning aja nesu lho Kakang. Ora. Tenan to Kakang. Iya ah. Kandhane kok ngeyel. Wis pokoke arep lunga ya wis kono lunga sakarmu. Ya wis Kakang. Aturku ya wis ming ngono kuwi aku njaluk pamit ya Kakang. Arep lunga saiki. Iya Kakang. Wis kebacut Kang Senan kok Kakang. Kowe iki nek Kang Senan iki papane sing manggon sing cetha dadi ora bingung ning kowe kepethuk. Iya Kakang aku wis duwe papan sing mirunggan. Aku nek Kang Senan ya nang kono kuwi. Ya syukur kono. Wah. Arep tak elikke ora uru ya mung melehke kakangne wong aku ya duwe lagak lagu kaya ngono. Ayo wis. Ora uru ya malah diwelehke karo sedulurna malah kuwirangan.
Kakang Prabu sawise aku nyuwun. Aku matur aku nyuwun pamit yo Kakang. Kepeksa lunga saiki. Iya Kakang. Yo sing prayitna ngati-ati. Sangune kurang apa ora? Jane wis cukup Kakang, ning nek arep diparingi meneh ya tak tampa kanthi bungah Kakang. Ora urung wis. Mbeborosi kok. Ya wis mengko nemoni mbaknyumu kono. Iya ya Kakang, senti kok ngestokke ta matur nuwun lho Kakang. Wah, nek diparingi ganjaran ngono ketoke iki lho wah. Dimas Kumbakarna pun Kakang nyuwun pamapa, aku nyuwun pamit. Iya ingkang prayitna ngati-ati. Dimas Wibisana pun Kakang bakal jengkar sakutara. Indheraken kaluhuran tindakipun Kang Mbok. Paman Prasta kula nggih. Kaprayoga akhiripun ngadhep Koko Prabu Dasamuka. Kula badhe nyuwun pamit rumiyin Paman Prasta. Nggih, ingkang prayitna ngati-ati. Mugi-mugi wilujeng kalih saking Sambikala. Inggih. Iya namung donga pamujinipun Paman Prasta kemawon kula suwun tegesipun menawi kula remen-remen menika badhe kados pundi kemawon mugi-mugi dipun paringi tentrem dipun paringi wilujeng ngaten. Nggih. Kula niki wong tuwa sipate ya ming ndongake. Muga-muga menawi anggir menika remen-remen ngenggar-enggar penggalih inggih dipun paringana wilujeng. Inggih matur nuwun. Aku njaluk pamit muga-muga pangestune Kakang Prabu ngayomi aku satemah apa sing tak tindakke tansah kaparingan wilujeng ya Kakang Prabu. Jane aku ora ndongake. Ning nggo luwes-luwes ya wis tak dongake muga-muga slamet ning kowe kuwi runtang-runtung karo yuyu rumpung karo punggawa-punggawa liyane iki kudu mulat lho. Merga yuyu rumpung ki ya duwe bojo. Supuwarta kae ya duwe bojo. Terus Drumaksa kae ya duwe bojo. Sing tak kuwatirke ku nek bojone muring ning ora wani karo kowe. Harak nek ora murung mesti bojone Drumaksa ngenes gering nek nganti temenganing pati kepiye? Lah ya malah kebeneran to Kakang. Apa-apa kok ming waton kebeneran kae. Wis Kakang aku njaluk pamit. Ya kono supaya ngati-ati. Suwane Sarpa Kenaka nyelo-nyelo. Dheweke ganyik nerweteh kaya bedet sewu lak ora ana hubungane karo lakon iki mau. Inggih Koko Prabu. Cok gumun aku. Sarpa Kenaka nyelo-nyelo. Saya gawe kisruh kahanan. Koko Prabu, apa? Yektosipun kebareng ngombang suli rembag ing ajeng Koko Prabu. Ya, mergo kepedhot cahe dian iki mau. Apa sing kok karepke? Nalika wau kawiyos pangandikanipun Koko Prabu ngendikaaken. Bilih Koko Prabu kagungan kersa mangke menawi putra dalem ingkang miyos saking guwa garbanipun Kang Mbok Ratu Kanung Raras menika mijil putri badhe dipun rasuk menika nalaripun kados pundi? Wale-wale apa? Merga jabang bayi ingkang dumunung ana kandhutane Mbak Yumu Kanung Laras kuwi dadi panitisaning Benari Widawati.
mongko wis dadi sumpah prastiaku. Ing ngendi papane Dewi Widawati Manukma ya kuwi tetep putri ingkang kudu tak rasuk minangka garwa. Ora mawas sapa wae ingkang kelenggahan perbawaning Dewi Widawati tetep kudu dadi bojoku. Sinajan to anakku dhewe, anak ingkang tak wedel dhewe, ingkang tak ngengreng dhewe, ingkang tak bathik dhewe. Ning nek kuwi kedunungan perbawaning Betari Widawati tetep tak pundhut garwa. Koko Prabu perkawis menika kedah dipun penggalih. Iya Kakang Prabu, aja nganti Kakang Prabu nindakake perkara kang kaya mengkono mundhak ora prayoga. Leres unjuk aturipun rayi dalem kekalih nggih. Sampun ngantos Anggir Prabu Dasamuka kagungan kersa badhe ngrasuk putra putri paduka pribadi. Wah, menika jan mboten prayogi, nggih. Paman Brasta, kula sampeyan ora sampeyan cawe-cawe perkara niki. Dapukan sampeyan niku patih niku mengembat bawuhing ratu. Sampeyan kula dhawuhi napa? Manut ora usah perlu nyentulani, ora usah perlu ngalang-alangi kekarepane ratu. Apa sampean pancen jeleh le dadi patih? Nek jeleh le dadi patih, mang bloko matur teng arep kula. Kula goleke ganti patih sakliyane sampean. Wula. Wah, kula menika namung caos penget kok nggih. Kula ora wong bingung, ora wong lali. Ora usah perlu dielingke. Napa sampean ora seneng kula duwe bojo Dewi Widawati saya moncer asmane Prabu Dasamuka, saya kondang kaloka. Sampeyan ora trima nek kula ketok saya moncer. Nek sampeyan ora trima Dasamuka ketok saya moncer, ora jeneng mokal. Merga sampeyan iku sejatine serik kalih kula. Waduh, serik menika dasaripun menapa to, Ngger? Ya ampun. Kula kok dipun penggalih nyerikake menapa serik menika kados pundi sinuwun. Sampeyan serik kalih kula merga kula kelingan. Kudune nek miturut Sara Silah Eyang Prabu Sumangli menika kagungan putra kalih ingkang linangkung inggih menika Kanjeng Ibu Dewi Sukesi. Dewi Sukesi kalian Paman Brasta ingkang kedahipun nampi lumintiring kaprabon saking astanipun Kanjeng Hyang Sumali Raja menika Paman Brasta. Ning nalika semanten saking kersanipun Hyang Sumali ingkang sampun rembagan kalian Kanjeng Rama Wisrawa kepeksa negari Ngalengka dipun pasrahaken wonten tangan kula. Sampeyan nalika semanten wis diparingi dawuh kalih Hyang Sumali rila apa ora sampeyan wangsulan rila. Ning niku rak mung lambe. Sapa ngerti batine wong. Dadi nek sampeyan niku gelo merga Ngalengka wektu dina niki kula ingkang nglenggahi ora jeneng mokal. Nek ngerti Dasamuka saya muncer, saya kaloka, sampeyan malah serik rasane ati. Aduh, nggih. Menawi paduka kirang pitados dhateng raos setya bekti kula. Nggih. Pripun, Paman? Menika kula mbeta gubang. Kula aturi bedah dadanipun ingkang bapa menawi ketingal wonten titik-titik kula menika ngrawaido karo Anggir Prabu. Sampun Paman mboten perlu kapenggalih. Sinten tiyangipun mboten keronta-ronta. Kula menika tiyang sepuh nggih. Inggih sampun dipun remaken penggalihipun.
Sampeyan ora usah nangis Paman Prasta. Nggih, sendika istakaken dawuh. Ning saged manah kula nggih. Keronto raos sing manah. Keronto. Oh, awak wis wong setya bekti kaya mesa dipaidu. Laraning wong ki nek dipaidu tresna tenan kok jarene ming muni etok-etok. Oh, nasib. Jenesi. Leren nangis. Inggih, Nger. Sampun Paman, kula aturi ngelermaken penggalih. Ya, Mbak. Wah, nyuwun pangapunten, Nger. Nyuwun pangapunten, Nger. Wah. Pun leren nangis. Nggih. Ditentremke. Inggih. Inggih sampun. Lerem sampun tentreman aku. Nggih. Mesakaken Koko Prabu ngantos mesesegen kados mekaten. Menawa tiyang sepuh Koko Prabu. Iya. Najan wong tuwa sesuk gregetke. Pun negasing prayogi Paman Prasta. Inggih. Sendika ngestakaken dawuh. Koko Prabu, piye? Ginipun jejer sampun sak utawi sedang. Ora apa-apa. Pancen ming nyuguh cerita kok. Ingkang baku kaya mengkono kuwi mau. Wanter dawuhipun Kakang, nek putri kuwi sesuk lair mijil pawestri ingkang wenang paring pusaka asma pun Kakang. Inggih. Ning nek jabang bayi kuwi metu lanang, lair lanang. Kowe utawa sapa wae tak keparengke paring tenger pusaka asma. Nanging sumpah prastiaku. Bayi kuwi sesuk nek lair lanang tetep kudu dadi mungsuhe Dasamuka. Duh, Koko Prabu mekaten dados kersa paduka Gunawan iya. Larening pun Kakang wis paring dawuh cetha wewentehan marang kowe kabeh. Pun Kakang nedya mbajutke apa ingkang dadi idam-idamanipun Kakang. Ingkang dipun kersakaken Koko Prabu badhe nindakaken perkawis kados pundi. Pun Kakang kuwi senajan to wis rumangsa dadi narendra ing digdaya Sti Mandraguna, ning pun Kakang rina pantaran muni tansah kuwatir pun Kakang isih duwe rasa wedi. Ajrih bab menapa? Aku wedi nek nganti ana wong ingkang ngungkul-ungkuli kasektenku. Mula Yayi. Wangsit kang tak tampa. Lumantar pasumpenan wektu dina iki. Papan ingkang wigati, papan ingkang nglamunta kanggo nyadong nugraning Bathara, papan kanggo nenepi papan kanggo mertapa anjalari kasembadan ingkang sinedya. Ora ana liya kejaba mung pucaking Gunung Gohkarna. Ya ing kono pun Kakang bakal mahasingasamun, pun Kakang nedya mbangun teki gagangake ngono pucaking Gunung Gohkarna. Ora ana Punggawa lan Kadang Sentana ingkang melu cawe-cawe perkara iki. Aja ana sing wani-wani nggugah nggonku tapa. Sinajan to papan sak kiwa tengening papan ingkang tak nggo tapa kedukulan glagah alang-alang. Nanging ora kena sapa wae nyeraki nggonku tapa. Kula nuwun inggih Koko Prabu. Negara sak isine
tak pasrahke marang kowe lan sampean Paman Prasta. Kula nuwun inggih sendika. Ya Kakang, inggih, Nggih. Ning ya kuwi mau kudu dieling-eling. Nek Mbak Yumu nglairke putri, sesuk putriku apa bayi kuwi dadi garwaku, nek lair kakung dadi mungsuhku. Kudu dieling-eling. Kula nuwun inggih sendika ngestakaken dawuh. Wis pun Kakang, wektu dina iku ora perlu kundur ngedaton jer ingkang tak agem busananipun Kakang wis miranti. Isih katon busananing Narendra nanging kepara sedet ingkang tak agem pun Kakang kaya dene ngagem busana besiaran ora jeneng mokal senajan to tekan ngendi-endi pun Kakang bisa tindak kanthi mardika. Kula nuwun inggih Koko Prabu boten keparengan ngedaton. Ora Yayi. Lajeng keparengan kula nyuwun prisa ampil-ampilan kagungan dalem pusaka kados pundi kowe ingkang menang murba masesa jer kowe dadi wakilipun Kakang. Kula nuwun inggih dawana abdi dalem manggung supaya ngundurke pusaka ning gedhong pusaka. Kula nuwun inggih sedika ngestakaken dawuh. Sampun Paman Prasta, kula sumanggaaken anggenipun badhe mangreh negari ngalengka saisinipun. Dereng lega raos sing manah menawi kula dereng dumugi wonten pucaking Gunung Gokarna. Oh inggih, ingkang prayitna ngatos-atos nggih. Paman Prasta, kula wonten dawuh nggih. Manter dawuhipun Koko Prabu, negari Ngalengka Kalenggan menika dipun pasrahaken dhateng kula kalian paman. Inggih. Mila sampun ngantos sangga runggih anggenipun nampi dawuh prayogi dipun tindakaken menapa miderek menapa kelimrahanipun. Kula ninggih. Bakenipun sami-sami nyadong nugraning Bathara, mugi-mugi negari Ngalengka kinalisna saking Sambikala. Lan sareng-sareng nyuwun dhateng panguwaosing Gusti Sang Hyang Widi, mugi-mugi sedyanipun Koko Prabu Dasamuka ing kados mekaten menika Koko Prabu lajeng kersa meper kersanipun badhe garwa mangke menawi putranipun mijil pawestri paman. Inggih menika ing dadosaken prihatos raos sing manah. Kados pundi Kang Mas Kumbakarna? Ingkang luwih wicaksana kuwi rak kowe. Mula pun Kakang percaya marang kowe, ya mingpih welingipun Kakang, kowe kudu tansah nglirik marang kahanane Mbak Yumu, Dewi Antari, ya Kang Mbok, Kanung Raras. Sawanci-wanci nglairke jabang bayi kuwi kudu ingkang prayitna. Kula nuwun inggih nyuwun tambahing pangestu Kang Mas Kumbakarna ingkang prayitna ngati-ati. Paman Prasta nuwun wonten dawuh. Kados sampun boten wonten ingkang perlu dipun dawuhaken. Bodholing sanggiya para kawula ingkang sami nangkil kula sumanggaaken jer Koko Prabu Dasamuka sampun jengkar. Kula badhe paring dawuh dhateng abdi dalem keparak tuwin abdi dalem manggung sumados ngunduraken ampil-ampilan wonten ing gedhong pusaka. Inggih. Supados sedaya sami tanggap sasmita bilih mirunggan wekdal dinten menika Koko Prabu boten kepareng angedhaton nanging kedadak jengkar saking palenggahan. Mila palenggahan dalem
Dampar Kencana saubur ampinipun kedah kula ingkang ngirit. Paman Prasta, kula sumanggaken anggir Wibisana. Ganjanging carita nalika semanten sedaya para kadang nedya ngestokaken dawuh timbalanipun Prabu Dasamuka. Kocapa babanipun wonten telenging kedaton ingkang ageng milotan mukal kunduring ampil-ampilan tuwin palenggahan Dampar Kencana dipun irit kundur wonten ing gedhong pusaka. Ora montoro-montoro yen to iku amung palenggahan Dampar Kencana nanging persasat kaya kawengku tindake Prabu Dasamuka satemah tanpa beda cak-cakane kelawan ratu kalane kundurang kedaton tedhak jeluk saking palenggahan sigera mlumpat ngamparan gading. Ampilan-ampilan pusaka tuwin Dampar Kencana sampun dipun kunduraken wonten saklebeting gedhong pusaka. Saksampunipun sedaya pusaka dipun sarekaken wonten ing gedhong pusaka amung kantun para putri ingkang ngreksa sakiwa tengening dalem ageng Prabasuyasa. Datan kacarita ingkang wis lerem prayogi wonten telenging gedhong Prabayeksa. Kocapa Prabu Dasamuka ingkang sumengka raosing panggalih daya-daya tindak nggayuh pucaking wukir saperlu tarak brata teki-teki utawi mbangunaken tapa sigra mawa gita satata wonten madyaning alun-alun awit adreng yanira nedya gayuh
mustikaning Gunung Gokarna. Dosa muka ya menyat saking palangka tanpantara duka yasinipi mulat sowane kang rayi runting parawiraning kang Yes, Tungkara Manik Raja Dewaku Jagat. Wih.